Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Lailatul Ramadhana Iksani saking kelas 12 gangsal nomor absen 19. Kula badhe nglajengake tugas basa Jawi menika monolog. Sugeng amirsani. Kadang aku mikir, kenapa ya urip iku kudu ngadepi pilihan sing angel. Aku iki ngimpi banget jadi pengusaha. Seneng banget bayangno buka usaha, nyiptakake lapangan kerja, bangun bisnis sokono. Rasane aku bisa sukses nek aku fokus lan kerja nemen ngurusi bisnis. Tapi yo kenyataane urip ora kaya sing tak impenke. Wong tuaku wis nyepake aku dadi dokter. Sejatine aku ngerti banget maksudnya. Dheweke pengen aku bisa duwe profesi sing stabil. Bapak tau ngomong, dadi dokter iku ora gampang, nanging kowe bakal bisa ngladeni wong akeh lan masa depane bakal padhang drendang. Ati iki ora gampang, ngerti ora? Rasane kaya dipaksa milih antarane cita-cita karo karepane wong tuwa. Nanging aku kudu iling, wong tuaku iku nglakokake kabeh iki kanggo piye-apike aku. Aku ora pengen gawe dheweke kecewa, apa maneh aku ora gelem nglarani atine wong tuaku sing wis ngorbanake akeh kanggo pendidikanku. Ya Allah, kula bingung. Kajeng prioritaske ingkang pundi? Bismillah, kula pitados punapa ingkang panjenengan paringaken ingkang paling sae. Bismillah, kula numuti saran saking Bapak Ibu kula ingkang kula saestu menika ingkang perantara saking panjenengan. Gampang dalanipun kula ya Allah. Akhirnya aku mutusake nrimo jalur sing wis digarisake wong tuaku. Aku ngututake langkah dadi dokter. Ora mung amarga apa sing dikarepake wong tuaku. Nanging ora suwe bariku aku kepengin dhewe dadi dokter. Saiki aku wis bisa lulus dadi dokter lan bisa nglayani pasien. Aku ngerti aku ora dadi pengusaha kaya sing tak impiake. Nanging ana kepuasan dhewe nalika aku bisa bantu wong-wong lan ngasilake dampak apik kanggo masyarakat. Sing luwih apik maneh, aku bisa nggawe wong tuaku bangga. Sapa sing nyangka donya biyen bisa nemokake sukses lewat jalur sing beda. Ora mung sukses karo profesi dokter, nanging aku nemokake cara anyar kanggo mbangun bisnis ing bidang medis, kaya rumah sakit utawa klinik. Aku percaya sukses iku ora mung apa sing dikarepake, nanging luwih tentang ngorbanake lan tetep konsisten ngupayake apa sing dadi tanggung jawab. Yen kalian nglakoni sepenuh ati, bakal ana wae dalane saka Gusti Allah. Matur nuwun Gusti, lan matur nuwun Bapak Ibu.